Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Saiki zaman wis akhir, akeh wong kang lara pikir. Saiki zaman wis akhir, akeh wong kang lara pikir. Yen gak ditambani pikir, akhire akan jungkir. Yen gak ditambani pikir, akhire akan jungkir. Saiki zaman wis edan, akeh wong kelangan iman. Saiki zaman wis edan, akeh wong kelangan iman. Yen gak ditambani Quran, suwe-suwe edan tenan. Yen gak ditambani Quran, suwe-suwe edan tenan. Muslimin lan muslimat, monggo sami enggal tobat. Kaum muslimin lan muslimat, monggo sami